Harga berapa, Eng? Oh, imbang iki. Ora peng. Ah, kowe kalah ora peng kowe. Aku mang kalah ora peng kok. Tandingnya wong jamaah. Males aja iki sa bocah-bocah. Men rasa belas apa dia. Tak jam tenan iki, tak jam tenan iki. Helikopter bang. Terus bang sampai. Apa yang menang ngepro? Rodok rono anu. Adu mekanik. Wah, musuhnya loro musuh siji sik panggah lanjut. Kita wis tumbang salin. Weh. Tenagane entek. Wah, sambil linggo. Nah, naro ngadeg kok. Wes barbar kakean coli benen iki. Yo barbar. Wah, ben ngantuk aku. Jalan iki.